Tokok wonten dawuh sinuwun. Kok wiwit mau ora tekan-tekan. Milah pisahing para kadangku adohe ora kira-kira. Bisa dadi lurup pila-pilan wadyabala saka ing pulo raja Diwikaru prajurit saka ing Wakintaka. Aku sedaya ming kancane kowe karo adhim bilung. Isih ado apa wis cerak, Gok? Kayangan saking mriki sampun ragi sautawis celak tenimbang saking riko wau. Wis cerak sampun. Kira-kira sik mlaku pirang kilo meter meneh. Pirang kilo ya, Lung. Nek pengiraku ya wis cerak kok, Kang, wis mengkarek menggok ngiwo nengen ngiwo nengen. Ayo nak menggok ilu putong ngiwo ya nengen anak mundur ku jenengnya atret. Kau itu jan-jane ya sembrono kok jane kleru kok dalan panjang dikleru ake kok aku ini awal dewi tekan kayangan ono tumindak singkong ini laurung dadi parang cucuani poro diwo dianggap aku rupanya itu rasa ngomong rasa ngandani titah mercopodo harus men teko ditut ke anggar takoni medal meriki takoni medal meriki suwi-suwira aduh menai pemanggih pulau ngaten sinun tenimbang menika mangkin pun lajeng-lajeng akan penjeringan menika gandeng sampun jumeneng ratu piyambak wontring gua Kintaka menika teges penyanyi dados rerianipun Prabu Dewa Kintaka. Iya. Menika prayoginipun mboten sah bantu mawon awake dhewe tata-tata Bali. Awe tu wurung ora wurung niki mangke badhe wonten kedadosan sing ngenali kacilakanipun para wadyabala gua Kintaka. Ingin kula iman prajurit panjenengan saking Pulo Raja Wedi. Kowe aja cilik atimu to, Gok. Senajan to aku iki direhaki marang Koko Prabu. Aku dianggap raja truwaning tumraping kadigdayan kanuragan durung kinaruan yen aku nganti kalah sorot karo Koko Prabu. Mergo sangka katresnanku marang Koko Prabu tak labuhi Bayapati. Mula tak sumbangke wadyabalaku, aku dhewe melu tumandang. Ora kena dilekke kok lho. Ya nek pancen kena dilekke diterke wae engko tekan gone kono awake dhewe semingkir. Didudukke dalane metu kene engko ya awake dhewe ngeri-ngeri ngono matone mung dadi panuduh dalan to. Ayo. Kuwi bejo cilaka men dilakoni dhewe. Dadi aja nganti awake dhewe campur tangan anggere didudukke ngriko nek galo gone mang-mangka dhewe. Mang ragat dhewe mangke wonten napa-napa nggih mang lakoni dhewe ngono awake dhewe rak duduh kaweruh cara-cara engko nek sida kerengan karo dewa ya ming ya syukur ngono awit kowe karo aku ki sipate ming adu ora nek adu ki rak iso rame ning rak ora biaya ngono awake dhewe tunggu jabaning kayangan ngono dadi dinteni sak cukupe. Mengko wis rampung perang juga ngampiri awake dhewe ya awake dhewe melu mulih. Ngono adate lak mencok duduh-duduh ngono kuwi ta kowe iki. Ha iya, mulane kuwi. Awake kowe iki wong sing luwih pengalaman kowe iki, Gok. Pengalaman tur ngerti gerak-gerike ngono kuwi wajib nuduhake wong sing durung ngerti ngono tuduhno aku biyen ya kowe ta sing duduke Kang ya ora-ora kok mongso gek kowe kok aku sing nuduhke kira ya wis saiki lak ngerti dhewe dalan sing kepenak metu kono sing ora pati penak metu kono ning biyen lak sepisanan kowe sing duduh kawruh dadi apa lah sprene iki rak mergo saka kowe
aku ya ming tukang nuduh ke ngono kuwi kok. Ngeterke ngene nek Gustimu kuwi jane iso ki tak iman awit mlebu mrana kuwi kejaba rada mbebayani angel dalane. Ya angel dalane iki nek mung kowe karo aku ane nek kono ora biasa. Metu ngendi kok medal mriki terus mriko. Ora kok kok madoting gelik karo bilung nek serane kowe iki bingung. Nek ketahe wani dalane kuwi kaya keten iki nek kleru barang lho mboten ngerti ya wis dalane sakniki niki padha mawon pundi-pundi. Wujuding dalan, jembaring dalan, apike dalan iku kula kinten pundi-pundi sami kemawon. Mula kula saged matur yen klentu rumiyin wonten bedanipun sak menika ora ana bedane. Nggih pokoke metu mriki niki mangke kula mriko. Wah, nek bingung aku tak takon-takon wae aku. Tenimbang aku mengko percaya karo kowe lan bilung ya nek kowe bener nek luput malah kesasar-sasar. Nggih takonane kok nggih padha mawon. Aku ana wong mlaku tak takonane kok. Pundi? Iki ana ngarepan iki. Sapa lung? Mbuh, isih rondo adoh ora patek permono aku. Lara permono ayo kaca mripate dinggo. Kaca mripate dinggo sing ndelok barang cilik ketok gedhe. Wis tak dol e. Aku didol. Weh, aku ora ngrasakake to. Aku ora entas oleh utangan 1000 urung tak tandangi gaweane iki. Kepaksa aku adol kacamata, ha wong ku nek senengane cok kok ngono kuwi ya dilalah. Wong oleh utangan kok urung ditandangi gaweane sesuk njaluk dinas. Ayo mongso bodho mengko sing dadi pengarep. Nek pancen welas ya tak kon dinesake nek ora welas jangkaran pengarepe ganti iki mbuh iki sesuk. Nek adate iki ya cok dilali-lali cok. Iso kelalen. Sprana sprene ora nyaur ya mung dilulalali iki iso kelalen. Nek sing pengarepe sing iki mesti nganu disiplin adate. Wah iya, oh asing kering sing wedok. Oh. Terane ya kok tak takonane monggo mau ning ati-ati. Sagunging para senopati loka oh mangestya pusakaniro oh satrio aku kepingin pitakon Satrio Sangka ngendi pinangkamu sapa kekasihmu? Yen kowe takon karo aku genti aku takon. Kowe Nalendra Sangka ngendi sapa kang dadiaranmu? Asalku Sangka ing kraton Puluraja Wedi, nanging aku sentanane
nalindring Wukintoko. Rabu Dirgomuko. Lah kowe sapa? Satriya Garburuci Sentana Ndorowati Setyaki jenengku. Setyaki, yo. Kowe arep mlaku menyang endi? Wong liya negara kok manding ing kukuban tanah Jawa. Malah kepeneran. Gandeng wis entaneng ratu tanah Jawa mbok menawa mangerti. Dalan-dalan sing tekan kayangan. Sejatine aku diutus Koko Prabu supaya sowan ing kayangan Suralaya ambarengi parang para kanca-kancaku nang wektu iki aku kepeksa pepisahan. Mergo kleru dalane. Aku tuduhno dalan sing bener munggah kayangan ngadep marang Sang Hyang Guru metu ngendi. Apa mangsitmu kowe kok wangune wanter temen kepingin pinanggih marang Ulun Bathara Guru. Koko Prabu Dewa Kintoko kuwi nampa dawing Jawata. Isa tata tentrem negara lan kawulane yen bisa palakrama karo Batari Ratih garwane Sang Hyang Kumajaya. Tumrape wong mlaku aja nganti kaluputan metu ndalan sing bener. Ora ana alane sowan Sang Hyang Guru nyuwun ana ngersani Pukulun Bathara Guru. Supaya bisa misake Ratih lan Sang Hyang Kumajaya. Bisa nunggalake antarané Sang Hyang Kumajaya marang Koko Prabu Dewa Kintoko. Upama ora durungake. Yen ora durungake kayangan tak dadekke sungsang bolo balik, dewa tak kalahke. Yen kena tak iman kowe saiki bali aja tok lakoni tumindakmu. Awit wurung ora wurung bakal dadi ruwet rentenging kayangan uga dadi cintakane kabeh para kawula merta padha. Mumpung durung tekan kayangan becik bali ndalan. Apa sababe kok dadi kowe balekke karo aku? Kowe ora urung dadi klilipe dewa ya ateges dadi klilipe para pepundhenku. Kowe bakal ngrusak marang bebrayaning dewa. Misaki Pukulun Bathara Kumajaya kelawan Batari Ratih. Ayo bali mumpung durung kowe cilik loro gedhe tekaning pati. Kena yo mbadut ora kena yo mbadut ditakoni dalane ngendi ora nuduhake mambalekake tanpa ana pekarane. Kowe kelakon munggah kayangan iso ngembari sencaki kadigdayamu. Yen ora iso padha karo kadigdayaku aja wani-wani mungsuh karo dewa. Babu. Golek dadan perkara. Waton ora ilang tak kedepatna tebak gagrak padha mrene pecah sirahmu. Thank you.
takon karo wong mau malah dadi klera-kleru wangune lung. Ketara gustimu terus ambruk. Wo untune ana sing tatu kan. Tandane kakae metu getihe kan. Wangune sing untung ngarep ogek ayake. Weruhmu mau sing kepethuk karo gustimu sapa? Ora pati tak permanakke. Konen tangi lho. Gusti wungu ngono lho. Gusti wungu ora gelem e, Kang. Gusti wungu ngunjuk ngono lho. Gusti wungu ngunjuk-ngunjuk. Ora gelem e, Kang. Wonten mlik-mlike ngono lho. Mati ya, Gus. Tok-tok nek nyiworo sak enake dhewe. Wong kene iki le mati-mati kelaran semaput kok diduduhi mlek-mlek ki apa? Wong adate iki anggar guru kresek-kresek iki terus gerakap-gerakap-gerakap. Adate cencok ngene kuwi ya dikontrol. Ming sitok. Kowe kene omong sak enakmu. Pun sios pitaken kalian tiang ingkang mlampah sida togok tiang pundi Sentana Ndarawati oh niku dudu wong umum niku satriya niku Sencaki to iya jenenge Sencaki nggih iki jenenge pirang-pirang ning Sencaki Bima Kunting Wresne Wira Singa Mulang Jaya Tambak Yudha kok jenenge akeh temen nggih sing jenenge Setyaki niku bapakne angkat Setyajid diaku anak jenenge Setyaki Wresne Wira menika sing jenenge Kresna awit piyambakipun rak dadi prawiraning praja Ndarawati mengkono nggih ha kok jeneng Singa Mulang Jaya Singa Mulang Jaya niku sing jenenge ya Singa Mulang Jaya mergo dekra kapan jaman Singa Mulang Jaya bareng wis mlebu teng jagate Sencaki jenengku Nggunen Bima Kunting sing jenenge Werkudara rikala jaman Parto Krama Parto niku adine Wita Parto ki Permadi kok Wita-wita. Oh, nggih. Nggih Parto Permadi. Nek Wita niku adine nggih Parto ning Parto Semplu. Waton muni. Bilung ngene omong kuwi jaman Parto Krama kuwi rabine Permadi niku Sencaki do sudur-suduran karo Werkudara. Bareng iso timbang terus ayo disuweke kampuhe Werkudara nyonggunen mulane kampuhe rak poleng kok kagwane Werkudara jenenge Bima Kunting. Apa sik sedulur nak sanak nek karo Werkudara. Padane kula karo Togok niki iso ngembari ya disuweke sarunge niki separo eding dadi men ra kena dinggu. Ah kok jeneng nak jenengan Tambak Yudha sing jenenge negara niku wong sak negara. Dadi kabeh Sentana Ndarawati, Senopati Ndarawati ngangkat Sentiaki jenenge Tambak Yudha. Tambak kekuatan yudha perang dadi dheke dadi kekuatane wong perang. Ning cilik ta wonge? Yo, nggih. Cilik alika cestleng. Sentiaki nek nem piling wong iso tek sek ngaten mawon. Klenger kok pun ketaman Sentiaki niku. Tes ana ambruk dadilan semaput mangke nek urung ngantarane setengah dina dereng tangi mergo tempilingane Sencaki ayo terus Sencaki nek padha kula ta mingan apane lho ambegane engko ngene kok kok Sencaki ra ya Sencaki kok cenil-cenil nek nggon kene sing cenil-cenil
Aku sencangi cahe ganteng ya kan yuk. Sencangi kok lambe nih kok irisan iwak sapi. Tak patah ya kok. Buat nyemelangi boten iso mati. Wong sedulure lanang di kembang Wijaya Kesuma kok. Mengkuen ketiban pusakaku siung kencoro sing mawa wiso sencaki mesti temukan pati. Itu bimawan. Tunggu dulu. Ini tak labrak ya sencaki. Ambruk meneh. Mah, panjen panjen kena dipercaya kok, Kang. Wong ki angger kesuburing awak mesti mbrak ambruk. Ki mau kapake meneh ro sencaki. Po tantem godo apa ya, Lung? Aku urung weruh nek sencaki nggo godo ki. Ora nggawa kok. Padate nek nggawa omong-omong karo kowe. Ane rak ketok ngono. Sing mlenyok nggon bathuk saiki. Sambar gluduk ya, Kang. Gluduk-gluduk ora. Ora ana swara der ngono kok ana gluduk. Ane ora nyuwara der, kan nek gluduk ki nek nyamber mencok klinting-klinting ngono cok. Nangis sirah. Mati ya duh hey. Sing jenenge bilung karo togo kene ana wong semaput ora tau kok mide maneman di tetangi mah do dirasani ala ora sah tangek-tangekna niku pancen pun tekan mangsane rak jenggelek karepe dhewe tak oyog-oyog nek urung pinet ditangi ora tangi kok yo angel kok baline nyawa niku sentaki tak tokot semaput kok mboten eling iya ana satriya meneh nyandang cara ratu ngedlogis konjimantara la yung ampun dayone niku alap-alap ngamarta niku sampean musuh karo satriya niku padha karo pun jeleh urip teng mercapada menyo aku patenono jenenge sapa kok mang takon iki ya mbak niku angger pun maju perang balane niku ora wong bledek gluduk sapa to Kang Gatotkaca oh ayo nggih mancen gluduk bledek niku balane yo sing cok madangi nika sing biar celeret nika uyo kancane gadul kocok nggih rombongane niku senopatine sing duwer ngoten nika sing apa sing nyiwara gluduk ngoten nika ya bayare karo sing duwer ngoten gedhe sing der sing gluduk niku niku bayare mesak ngisore nah sing biar ngoten niku
terkadang cok dibayar cok ora. Amin biar nah, ini dong biar niku permono nek pun pet ngoten yuk turu e. Cara-cara ngantukan. Ana wong pepadang kok ngantukan. Gatut koto tak paten sisan tak cokote kok sencaki. Awake atos niku. Awake wesi kabeh. Ya wong kok awake wesi to rak maido. Ngayal e nek domongi. Domongi gelem omong ki pira-pira mah dayali. Ngayal ki apa? Ngayal ki nganu lho, pokoke dhek iki ora nganu. Ora gugu ngono lho, ngotot. Apa awake wesi-wesi kabeh badan sekujur. Kulite mon dembaga. Aku ra wedi. Oh. Panjen wong buangeteng. Mangane sampean cekel Gatukaca dunter kertas putung gulune. Aku ra wedi. Yo wis. Mangane samplak nganggo sikile Gatukaca. Padha karo plathok pacul. Wis arep kowe ndemem nganti amoh lambemu aku ra wedi. Oh, ya wis mati ya sisan. Bilung banyak elek. Kene lho. Linggo-linggo kene lho. Cen iya kok. Kamar mermanak-mermanak akeh. Mamah kupingmu eh. Dan tonjol wetenge keburukan aku ra jarak kok jarak rora le lara padha mawon Gatukaca ngamuk aku candak gulune go munggah duntalke tiba dijukuk duntalke tiba meneh jukuk mongko menggon tangan dikantil-kantilke duntalke tiba ngeblegi kowe iki mau. Aku ranjakan gok ojo lor hatimu boten keblegang kan harak yon jaluk perugian awani ngeblegi orang awani tanggung jawab
cara aku njaluk perugian kan. Ali lara weteng kuwi. Ya semen tak terima-terima. Ana aku sing keblegang ora bergerak bedak temenanan. Tak labrak alpo tekan ngendi nggone tetep tak labrak kan kowe goblok kok Kang. Padha karo kowe digawe wirang kuwi. Ya semen lu gak terima-terima nih. Terima aku sing momong mongso momong. Ane diterima-terima ke kau nunggu pancen kowe dadi wong ra kajen kowe. Prawurung keblegan wong meneh. Ya sih sepisan iki tak hati-hati kok. Are tak hati-hati pokoke ora bener temenanan ora. Niku janjane sampean wing dereng bisa waspada. Durung ngerti pengapesane Gatotkaca nek upama kula sing maji mon. Terkadang kula pun ngerti pengapesane Gatotkaca. Kowe ngerti kok? Ngertos nek kula. Mbok aku tuturi. Lah nek kula dhewe ora temandang aja kula dememeng nika ya ora iso mati nek kula dhewe sing temandang niku. Kula iso sekmatene Gatotkaca. Wis nek pancen kowe iso njaluk bayar pula bayar. Maju Gatotkaca paten ana lenggah kula labrake. Mati aku kurang jarak pokok ngawur wae pas nggon dodo mak brek sakit loro arak ngoten padha ro aku mau ning gandeng kula ora jarak sampean ora kena nesu. Awit kula wau ya ora nesu. Gatotkaca wis mati. Wa dereng kok ya. Lah jare iso mateni Gatotkaca. Ana pun tekan pengapesane nggih mati. Dikapake mang neng kemon sing nek tuwa rak mati karepe dhewe. Lah mung ketigi ngrono mong apa? Kula mriku ming anu nyuwun tulung Mas. Kula manguncalke ning mang penerke kanca kula niku. Candak cek duncake leng kok titis tenan kula teng dhuwur tur pun dadah. Iso bres tonjo tenanan. Sampeyan nambruk kula tiba lingguh terus sampean kejek-kejek niki wau. Pak etungane sasahan. Sasahan. Loh, gandeng sampean ngeblegi kula. Genti tak blegi. Pokoke niki nek mboten kula sing wis rasa. War ngapusi aku. Wong cilik arep ngeblegi. Ora. Cilika nika sampean nak dereng tau kondang kula. Cilika nika nganti ngeblegi wong ora jam-jaman. Nek merga kula ora kalah kuasa. Mula yo kula trima leren yo Kang Tegek sing ngeblegi. Ngeblegi wong kaya gilirang. Pun menawi ndaratur kula mboten samaju mawon. Monggo kula dereke mundur. Yen tak agal saged ngungkuli gunung, tak lembut ngungkuli banyu. Wah. Ngrekoso. Aku ki ku nek ora iso ngalake Gatotkaca sencake ora bisa ngerti dalan tekan Karangan Suralaya. Pun mangkerak tekan nggo nyimpang dalan mawon.
Sak mangene gadut kocom pun muring sampean ketiban Aji Narantaka mah ajur dadi swalang-walang. Swalang-walang ki rak gedhe, sak semut-semutnya lho. Cilik-cilik. Lembut ninggal. Kaya wur. Arek kewan kala jimpiti. Lah tak diseroki. Mongko nek ming digawa digegem mesti doting klepet to. Bunteli plastik. Diwor kalih pati. Men iso kempel. Nyuk didel sak. Glintir 5 kilo. Oh. Malah hargawe lumpiang wong. Aku nek ngerasa omong-omongane bilung wis ora dong. Ana wong kok didol 5 kilo. Niku mah nek payu mboten payu marah, ana sing emek-emek. Ya yes, saku tak manut togok wis metu ngendi dalane murih kepenake, medal mriki mon nyimpang mriko. Kowe ngarep? Nggih. Yulung ya. Kana dhisik. Ayo bilung melu. Awi bareng sampean kali kula. Kang Togok ngarep sampean kali kula bareng. Mangke nek ditututi mriku rak kula sing regenake ndelike ngoten aja lek ketututan Gatotkaca sing caki. Nika nek nututi banter kok nika. Awake dhewe yo mlayu. Mlayu apedhot napase mangke. Sampean ngoten jangkae ombo lah kula niki. Nek mlayu maju malah dadi mundur. Nang yen ngantur kedadian cilik kagol gedhe. Ono kedadian dhewe dadi srayaning dewa. Tetep tak ancam patine Gatotkaca lan Sencati. Tak agal luput tak lembut wis tatas nyawane.